30 tahun yang lalu mboten dereng dangu betapa masjid-masjid di Indonesia menikmati bantuan-bantuan dari sebuah negara Islam yang dikenal dengan negara petrodolar. Naminipun Libya. Funding kaum muslimin kuatah sangat saking Libya. Pengen gawe masjid minta sumbangan kepada Yayasan Muammar Gaddafi, maka masjid niku mesti megah. Az-Zikra ingkang dipun kelola kali almarhum Ustadz Arifin Ilham itu atas pendanaan saking Muammar Gaddafi. Dan semua orang membayangkan betapa indahnya menjadi orang Libya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedaya pengurus Jamaah Nahdlatul Ulama ingkang kula hormati, organisasi keagamaan ingkang rawuh dalu niki ingkang kula hormati, mungkin saking Muhammadiyah napa saking MTA, saking LDII nek wonten kang kula hormati. Pangarsanipun Bapak Wakil Bupati Sleman nggih Pak Danang Warsa kang kula hormati. Matur nuwun kerawuhanipun. Lengkap niki. Pak Lurah. Matur nuwun. Sedaya para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Ngapunten sanget niki. Kula niki warga desa Minggir kula niki, desa Sendangrejo kula niki. Dados kula niki warga desa Sendangrejo. Harganipun Pak Lurah Janto kula. Jenengan mesti mboten paham nek kula niku KTP kula niku Sendangrejo. Nggih, dadi kula niki pun KTP Sendangrejo. Sebab napa kula ajeng damel nggih insyaallah lembaga pendidikan teng sebelah mrikunipun lapangan mriku sebelah mriku. Nggih ingkang Bulak mriku insyaallah mangke damel sarana prasarana pendidikan. Dadi kebenaran kula dalu niki disuwun ngisi acara pembaretan dan pengukuhan banser wau enjang kula blehne sapi kalih. Iya gak kula blehne sapi kalih duka njenengan pun ngraosaken sapine napa dereng. Ampun. Mboten lintu kula pribadi mujudaken syukur bilih dalam situasi
ingkang boten menentu niki kita panjenengan sedaya tasih pinaringan pitulunganipun Allah termasuk wong sing slamet saking seleksi corona. Jadi niki kita niki manusia sisa-sisa sing slamet corona. Mboten kebayang awal corona niku kayane menungso ajeng telas. Ngantos sedaya gang mawon diplang. Kuwatir entek. Nggih akhire nggih cen kathah sing katut. Nah, kita niki termasuk manusia sisa-sisa mula disyukuri. Nggih mula wau tasyakuran sisa-sisa niki nggih kula blehne sapi kalih. Para hadirin, para rawuh ingkang minulya. Kita niki ngraosaken nikmat sing boten sedaya tiyang Islam ngraosaken nikmat kados kita. Sedulur Islam ingkang dateng Timur Tengah niku mboten ngraosaken kaya ngeten iki enake dadi wong Islam teng Indonesia mboten ngraosaken. Suriah niku sampai dalu niki sampai detik niki tesih terjadi tembak-tembakan. Nggih, tesih tembak-tembakan. Duh niki. Lah niki bojo kula niki. Nyusul niki. Arep manggon endi sampean? Lho niki. Dadi sak lapangan kebak. Bojo kula. Monggo ngene. Ana kursine lah. Monggo. Lha iki terus tak gelenti bojoku iki. Ayo monggo. Bu dokter bareng wonten pundi? Monggo mriki lho. Kula dikancani. Monggo Bu dokter. Boten kuat kursine niku mungkin. Aja dikurseni kok ulana. Kula niku mboten tau rebutan kursi mila. Soale kula kuwatir kursi sing kula rebut dilungguhi bojo kula jebol. Nggih. Niki sebelahipun niki Bu Dokter. Garwane Pak Dokter. Dadi kali-kali dokter. Nggih, teng Karanganyar Solo ning Banser. Dadi mboten sah kuatos. Lah pun di Pak Dokter Banser mau. Oh, tindak. Gitu kersane ya ngerti nek Banser niku enten sing dokter barang. Dadi Banser niku mboten tukang kepruk tok. Enten sing dokter. Monggo. Lah niki Kiai Asyari. Rawuh. Dadi Banser niku komplit nggih. Nyuntik nggih saged, nyuwuk nggih saged. Monggo. Jadi mboten sedaya tiyang Islam niku ngraosaken nikmatipun dadi wong Islam kaya teng Indonesia. Rumiyin enten tokoh ingkang ngerancang bagaimana dunia Islam itu menjadi dunia yang punya keterkaitan tergadah ikatan persaudaraan yang kuat. Persaudaraan Islam niku naminipun pan-Islamisme.
Pan-Islamisme niku ingkang gagas naminipun Sayyid Jamaluddin Al-Afghani. Dipun wastani Al-Afghani karena asale niku saking Afghanistan. Gagasanipun sae. Bahkan Afghanistan niku natos dados negara yang mayoritas Islam yang diimpikan oleh wong-wong Islam sak donya, mimpi mbayangaken gadah bangsa dengan perdamaian dan kenyamanan kaya Afghanistan. Niku sekitar tahun 1900-an awal, 1800-an akhir, 1900-an awal. Ada gagasan bagaimana menyatukan seluruh kaum muslimin. Dikenal dengan gagasan pan-islamisme. Tapi dereng ngantos 100 tahun. Bangsa Afghanistan yang pernah menjadi percontohan betapa indahnya kaum muslimin hidup dalam sebuah bangsa, dinten niki Afghanistan tidak sanggup lagi mengemban cita-cita yang pernah digagas oleh Sayyid Jamaluddin Al-Afghani, dan Afghanistan bukan lagi sebagai sebuah negara yang ramah dan bisa dinikmati untuk menjalankan cara-cara agama, menjalankan sistem kehidupan beragama, bahkan berbangsa dan bernegara. Kenapa? Dilanda perang saudara dan saling mengkafirkan, saling bunuh. Keindahan Afghanistan kodos ngimpi. 30 tahun yang lalu mboten dereng dangu betapa masjid-masjid di Indonesia menikmati bantuan-bantuan dari sebuah negara Islam yang dikenal dengan negara petrodolar. Naminipun Libya. Funding kaum muslimin kuatah sangat saking Libya. Pengen gawe masjid, minta sumbangan kepada Yayasan Muammar Gaddafi, maka masjid niku mesti megah. Az-Zikra ingkang dipun kelola kali almarhum Ustadz Arifin Ilham itu atas pendanaan saking Muammar Gaddafi. Dan semua orang membayangkan betapa indahnya menjadi orang Libya. Sampai kita dadi TKI kathah sing dateng Libya. Belum sampai 40 tahun ke sini. Mungkin baru tidak 10 tahun ke sini. Hari ini Libya menjadi sebuah negara yang sangat mengerikan. Ketidaknyamanan menjadi orang hidup bukan hanya masalah menjalankan agama, tapi bahkan kehidupan yang paling dasar tidak bisa dinikmati oleh manusia yang hari ini hidup di Libya. Semanten ugi Suriah, semanten ugi Irak, Iran, dan beberapa negara yang tadinya penuh kenyamanan. Punya hawa yang enak, punya iklim yang benar-benar iklim surga. Nah, itu menjadi catatan buat kita semua bahwa kenyamanan menjadi sebuah negara, kenyamanan menjalankan ibadah, itu erat kaitannya dengan perdamaian, erat kaitannya dengan keamanan bangsa dan negara. Jadi keamanan bangsa dan negara itu yang akhirnya bisa memberikan jaminan agama bisa berjalan dan manusia bisa
terjamin kehidupannya. Nah, dari sepanjang perjalanan manusia beragama, terutama agama Islam yang ada di luar sumber yang dari pusatnya sana, hanya di Indonesia yang mengalami kehidupan beragama paling stabil, kehidupan sosial yang paling stabil, sistem penjagaan keamanan paling stabil. Dan bangsa kita mampu melewati segala sistem rongrongan, sistem gangguan. Sampai hari ini kita ngerasakan. Ini bukan sesuatu yang ada dengan tiba-tiba. Bahwa semua punya cita-cita tentang Islam. Semua punya mimpi bagaimana izul Islam wal muslimin, bagaimana li'a'la'i kalimatillah. Semua punya mimpi itu. Wabeh yang Islam ini mesti gadah. Dan semua punya cita-cita membangun mekanismenya. Ikhwanul muslimin niku nggih gadah cita-cita yang luar biasa. Bagaimana Mesir menjadi sebuah negara yang di situ mayoritas Islam, mampu menjadi sebuah kekuatan yang akan menopang keberlangsungan negara Mesir. Maka Hasan al-Banna mencita-citakan itu dan mewujudkan dalam sebuah organisasi besar yang pernah dielu-elukan oleh seluruh dunia, namanya Ikhwanul Muslimin. Dan Ikhwanul Muslimin hampir menginspirasi gerakan-gerakan Islam di seluruh dunia. Akan tetapi Ikhwanul Muslimin gagal di Mesir, di tempat negara itu didirikan Ikhwanul Muslimin. Artinya apa? Bahwa Ikhwanul Muslimin, persaudaraan kaum muslimin di negeri yang mayoritas Islam itu gagal. Slogan atiullah, taatlah kepada Allah, wa atiur rasul, dan taatlah kepada Rasul, berhasil. Tapi begitu wa ulil amri minkum, dia gagal mengkompromikan antara kekuatan Islam yang satu, Islam yang lain. Yang waktu itu diajak bekerja sama dalam ukhuwah Islamiyah. Sehingga wa ulil amri minkum, kumnya hanya diakui oleh Ikhwanul Muslimin. Akhirnya karena pemahaman mukhotob yang dimonopoli, akhirnya kemudian dia tidak bisa lagi merangkul semua yang waktu itu menyebut atiullah wa atiur rasul. Sebuah gagasan paling luar biasa dan revolusioner mungkin adalah gagasan yang digagas oleh Taqiyuddin An-Nabhani. Ketika tiba-tiba beliau menggagas tentang kembalinya gerakan Islam akan menjadi kuat kalau kaum muslimin mensepakati khilafah atau kekuasaan di tangan kaum muslimin. Gagasan itu luar biasa. Hampir semua orang tercengang karena ada orang bisa berpikir tentang bagaimana membangun satu sistem di mana kaum muslimin memimpin seluruh roda pemerintahan yang sah. Tetapi sekali lagi dia juga gagal. Ketika bilang atiullah, orang masih bisa bersama. Wa atiur rasul masih bisa bilang bersama. Begitu wa ulil amri minkum, dia nggak bisa mengkompromikan dengan kekuatan Islam yang lain, sehingga kum hanya dimaknai sebagai Hizbut Tahrir, yang akhirnya kemudian gerakan Hizbut Tahrir patah. Nah, untuk tidak mengulang hal-hal seperti itu, maka Alhamdulillah kita ini punya organisasi sing ketok ndesani, ketok ngawami,
naminipun Nahdlatul Ulama. Desani isine ya sarunge nglinting ya. Mambu rokok, ketune miring gitu. Bahkan stigma itu diberikan oleh Cisnuk Guru-gurunya. Bahwa kalau Anda pengen tahu gerakan Islam yang paling racetha itu santri. Sarunge miring, ketune miring, sarunge nglinting, tangane gudiken itu mesti. Ini santri. Itu santri. Yang sederhana. Jadi mengajarkan Islam itu dengan sederhana. Tidak muluk-muluk. Tergantung kondisinya. Ketika kondisinya memang watuk desa. Kiai desa itu watuk biasa. Ini desa nih. Kiyaine ora ketok simbol-simbol gagah ya ora ya kadang sarungan. Ya paling gagah kados Kiai Asy'ari. Gagah. Ya Mbak Danang niku termasuk Kiai Asy'ari niku termasuk Kiai NU sing wis paling keren wis wae niku. Liyane niku nggih, ya Allah, sendale lili. Iya. Sendal muktamar kleru. Nah itu terjadi. Makanya dan itu ada, gitu loh. Itu ada. Makanya ampun heran nggih. Nahdlatul Ulama niku sering dibully. Karena nopo? Jamaiyah yang sifatnya niku desani. Jawani momong wong desa, sering dibully. Ahlul bid'ah, musyrik. Ning nggih mboten napa-napa wis jarno mawon. Dibully koncone pun biasa. Nggih nek ora dibully ora pinter. Ini biasa, ana jagungun gitu niku. Tapi nggih ngeyel dibully ngoten iki ora kok yo terus halah luweh. Sing ini yang kadang niku nyelametno niku yo ngeten iki. Lah iki nek zikir ya ngene la ilallah la ilallah la ilallah. Lah dilokno apa to kok gedhe-gedhe iki. Zikir ya anteng meneng ngene. Jawabane kiai ya enak lho sing kula omong niku tiyang desa, Kang. Wong desa niku biasa macul. Jam 8 wis kesel. Ngantuk. Nek tak jak zikir meneng ini engko turu. Ya wis saya gedhe-gedhe ngene. Dalile apa? Ya dalile ya gedhe-gedhe iki ku enak. Jadi sering dibully kan hal-hal yang seperti itu sampai akhirnya dalili bingung. Tur ya muni, la ilu, ngapa zikir kok muni? Kowe Gusti Allah budhek ora. Zikir muni ku soalé mburiku iku do bodho-bodho. Nek aku ora muni, sing mburi ra iso nirokke. Wong ora tau krungu. Akhire ben sing mburi iso nirokke aku tak muni, engko nek wis krungu nirokke. Ayo meneng ngene nah. Nah itu sederhana ya ngoten niku. Mboten nate terus. Melok sing wah ora. Liyane Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi ku khas NU. Jadi lho anu Pak Janto nyun ngapunten kadang NU niku dibully niku perkarane desani. Liyane celononan ngono sarungan. Lha soalé wong NU niku wong desa senengane macul kadang sembayang niku karo ngantuk. Lah nek sarungan niku nek sembayang niku selamat nek pas takbir. Begitu Allahu Akbar ngono
takbir niku pun nyantol ning bebetan niki. Masih ngantuk-ngantuk anu mboten ucul. Mulane wong santri nek takbir men Allahu Akbar. Ngono nyantol. Soale wis mesti ana cantolan. Cantolane wong nganggo sarung. Lah nek sing biasane mboten nganggo sarung lu dhuwur Allahu Akbar sakmen. Nek kuwatir melorot. Dadi niki ngawekani carane ngoten iki dadi enake Allah Akbar. Nyantol. Lho. Temen delok dhewe sarungan kabeh. Padahal dasare biyen niku ya sarung niki ya anu nggih jubah. Nggih klambi jubah diarani klambi syar'i. Berhubung mboten jubah niku mboten iso digelunga ning sawah tandur, akhirnya diketok. Lah ketokane klambi syar'i niki jenengane syar'un. Lah tiyang Jawa niku mboten duwe huruf ain, duwene mangga bathanga. Mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Lho, teko ngombene. Lho akeh. Wis iku ae wis. Sampun, seprit. Karo larutane go balik. Nggih, iki ngenyek aku sampean. Lha nek seprit niku rumangsane kiyaine niku kembung. Nek larutan penyegar niku rumangsane kiyaine panas dalam. Nyegar wis sehat betul. Meng botak watuk tok niku biasa. Nah. Cara beragama sing kaya ngeten iki lho. Itu memang dianggap enggak populer zaman biyen. Karena apa? Hampir semua kaum muslimin waktu itu terpacu oleh sebuah pertanyaan seorang profesor, namanya pun Profesor Syakib Arselan itu bertanya, limadza ta'akhkharal muslimuna wa taqaddamal akharun? Kenapa yang lain maju, kaum muslimin mundur? Jawabannya adalah karena kaum muslimin tidak mengambil modernitas, tidak mengambil sebuah kehidupan baru sesuai dengan tawaran-tawaran kehidupan modern. Makanya kemudian lahirlah gerakan-gerakan Islam modernis. Teng Sumatera ada gerakan-gerakan kaum tua, kaum muda. Kaum tua, kaum muda. Teng Jawa gerakan-gerakan Islam modernis. Teng pundi mawon merajalela. Tapi NU niku tetep ya wis sik to. Engko wae nek wis wayahe lagi ayo juko. Saiki isone awak dhewe iki lagi njogo ngopeni sing wis ana. Sesuk nek tekan mangsane ayo njukuk sing luwe apik dengan satu prinsip al muhafadzatu alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Ya. Liyane kemerungsung melu ae. Gawe wis gawe rumah sakit, gawe perguruan tinggi. NU iki sik anu tesih fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan iki sik ngoten. NU itu tesih mempertahankan sistem pendidikan tradisional yang namanya pesantren, dan itu dianggap iki sesuk mesti ketinggalan zaman, mesti keselip dengan yang lainnya, mesti keri-keri rasa digagas batang lawas entek. Bayangannya begitu. Karena pertanyaan niki limadza ta'akhkharal muslimuna wa taqaddamal akharun itu pertanyaan yang benar-benar menggugah. Bahkan Bung Karno mawon secara khusus mengupas gagasan-gagasan keislamannya sing sakniki saged kita waos teng bukunipun sing tertulis di bawah bendera revolusi itu tertulis. Sedaya jawab. Wah, mboten keprovokasi wis jarno to wong panjenengan. Gawe rumah sakit sok to. Awak dhewe iki nek lara isih urung isih duwe duit to. Suwuke cukup sian. Dan itu bertahan lama. Suwe gitu loh. Suwe. Pesantren sing urung gelem disumbang ya isih akeh. Tetap bertahan dengan cara seperti itu. Liyane wis ngono, sik tenang ya wis ta ya wis.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Isek ngono. Liyane wis ora sabar. Kalimat la ilaha illallah wis ora cukup nek diwaca tok. Dadekke gendera. Ngono, ora sabar deh. Duadekke gendera. Dadi wis ora telaten ngono wis ora telaten. Duadekke gendera. Nang ndi-ndi digawa. Iki lho genderane Kanjeng Nabi. Iki lho genderane Nabi. Ya wis nek kowe ngakoni ku genderane Nabi, ya ora apa-apa. Ning aku nek gendera kuwi ora tak nggo gendera ngadeg, ning gendera turu dienggo nutupi nek ana wong mati. Gendera. Bener-bener situasi tarik ulur ini kesabarannya mboten umum niku. Dalam situasi kaya ngoten niku. Situasi kaya ngoten sabar. Alon, kalem ngene. Sampai akhir. Lho kowe nek ora nganggo gendera iki kowe anti la ilaha illallah. Ora, Kang. Aku lho nek tahlilan ya la ilaha illallah. Nek kowe dadi gendera nek aku tak waca. Lho kowe nek anti iki anti la ilaha illallah. Ora, aku nek gendera PKI ya emoh kok padha wae. Tapi aku nek lunga ning sawah ya tetep nganggo arit, nek lunga nukang nganggo palu. Genderane palu arit. Sabar yo. Ya. Wah akhirnya mungkin sing alok-alok sing ya apa suwe-suwe ya pegel kita ya. Kok suwe-suwe yo ora ono sing alok-alok ini nendi. Oh ternyata sing alok-alok mati. Bisa deh. Biasane kula niku anggere nyetel radio niku mesti ana sing alok-alok NU. Iki kok ora eneng suwe kangen kula niku karo suarane. Bacakan ngono kula niku kangen. Ora eneng meneh. Kita kadang rindu gitu loh. Jadi dibully niku ya menjadi sebuah kerinduan. Ora ana sing bully meneh ya. Iki mbah iki. Wingi luwung ana Kiai Said dibully wong akeh. Nek Gus Yahya iki mbok ana sing bully mbok ora iki sesuk iki. Soale adike niku komandan Banser. Nek mbuli kakake wedi dikuaplok karo adike. Lah itu. Lama. Tradisi-tradisi dzikir itu sudah mulai ditinggalkan. Hampir seluruh dunia Islam modern la ilaha illallah. Wis ora patek krungu. Tapi di kalangan Nahdlatul Ulama bahkan itu dikelompokno. Dikumpulkan jadi satu sing zikir duwadekno siji dalam jatman Jam'iyah Ahli Thariqah Mu'tabarah An-Nahdliyah. Lha niku dikelompokno malahan. Bahkan sing maune meng la ilaha illallah. La ilaha illallah. Iku suwe-suwe niku ngerti-ngerti nglumpuk ning alun-alun. Jenenge istighosah. Yang tadinya mulai teko langgar ya Allah la ilaha illallah terus bareng bismillahirrahmanirrahim. Sing pinter tok sing ndonga. Sing liyane amin. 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 Ngono wis kepegelen. Amin. Sing liyane pun mboten purun udah hilang ngoten niku. Ora iso nang Gusti Allah ya. Ndonga dhewe. Ayo liyane meneng kabeh. Ayo ndonga dhewe-dhewe. Akhire ndonga meneng tok. Tak. Terus engko ana siji sing ndonga maune driji 10 suwe-suwe karek siji tok karo ngene. Tapi sing santri niki meneng. Ayo Kang. Lho ku ya seneng ndonga to Kang. Heeh. Ya wis piye nek carane awak dhewe ndonga iki ngumpul nek dina apa? Pon wae ya dina pon. Nek ndi lapangan minggir. Wah akhirnya begitu dina pon sing maune ndonga ning langgar-langgar iki ngelumpuk. Dina pon ning lapangan minggir, dina wagi ning pundi, dina pundi ning pundi. Terus bergerak. Sampai liyane do kaget. Begitu terus sampai nang lapangan. Kabeh melu terusan akhirnya. Bakul bakso melu. Bakul romanis melu. Bakul odong-odong melu. Lho nggih, bakul odong-odong melu. Melu kabeh niku. Wah, akhire roda ekonomi berputar. Sing maune niku meng la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Sing wis ora ana sing ngopeni, diopeni karo eno. Akhire ning desa-desa lahir jam'iyah istighosah. Akhire pon wage kliwon penuh wong zikir, alun-alun penuh. Begitu ngoten niku melu kabeh, bakul bakso melu, bakul jajan melu, bakul karpet melu, sedaya melu. Lah nggih. Loh. Setelah itu kemudian lahir gerakan-gerakan zikir istighosah, kabupaten istighosah oleh didi. Lah iki nek wis obah ya ngene ya apa. Nah begitu nglumpukne wong mulai ketok iki wonge akeh to. Wonge akeh. Baru kemudian mulai ketok oh ternyata bener-bener sing jenenge keinginan berjamaah la islama illa biquwatin wa la quwata illa bijamaatin itu terjadi dalam cara-cara berorganisasi Nahdlatul Ulama. Jamiyah iki ketok kumpulan-kumpulane ketok wala jama'ata illa bi imaratin, tidak ada jamiyah tanpa kepemimpinan. Ternyata ya ono ranting, ono pengurusi sampai tekan PB. Wala imarata illa bi ta'atin, kejaba dengan ketaatan, la ta'ata illa fi ta'atillah. Ra ono. Lho, wis ono ternyata. Lah saiki lha kadang iki jamiyah. Akhire mlaku kabeh. Terus sing wis mulai ditinggal. Contoh malih. Wong ngopeni wong mati. Ya sembuh pokoke carane wong mati ditinggal wong mati iki gelo. Tur wong mati iki butuh donga. Saiso-isone carane wong kene ya sing mati dikubur bareng-bareng. Lah sing urip ayo kancani, nah pirang dina ning kancani? 7 dina Kang ayo dikancani. Jak ndonga, wacana Fatihah, wacana apa, mesake nek terus ra ono kancane karena duka. Dalile apa? Ya mbuh pokoke jari kiai ana dalile. Ngono wis ora takok. Ora dolal dalil ngono kita mlaku. La ilaha illallah, la illallah. Nek sing ngimami kok tuwek ya la ilaha illallah. Nek sing imam nom ya la ilallah. Nah, dari rumah ke rumah ngoten niku ngurusi wong mati. Sampai akhirnya melahirkan gerakan besar ketika sing mati iki diparani. Sebab napa? Nahdlatul Ulama punya keyakinan tegas bahwa pewaris Nabi niku ulama. Nah ulama niku pewaris. Al ulama warasatul anbiya. Nek jenenge pewaris niku ya entuk warisan. Makanya NU selalu mempertanyakan kowe oleh warisan kondi. Mimpin umat itu dapat warisan dari mana? Gurumu sopo? Karena ulama mensyaratkan adalah pewaris. Mondokmu nendi. Makanya kemudian kiai takoni, sanate piye? Sanatnya mana? Mula akhir yo siratal mustaqim iku ana siratal ladzina an'amta. Lah mula akhire oh iya aku lek tekan biyen Yai Asy'ari, kisale Yai Asy'ari niki. Oh biyen oleh teko Tegalrejo. Mondok tenggene Mbah Khudori. Oh diwarisi ilmu karo Mbah Hasyim Asy'ari termasuk Mbah Dalhar Watu Congol. Mbah Hasyim Asy'ari diwarisi kondi. Oh diwulang karo Kiai Asy'ari ramanipun di pondokne tenggene Mbah Soleh, di pondoke tenggene Mbah Khalil. Lah Mbah Asy'ari diwarisi kondi. Oh diwarisi mondok tenggene Mbah Khairon.
Mbah Khairon mondok tengene Mbah Abdul Wahid Salatiga, Mbah Abdul Wahid mondok tengene Mbah Abdul Halim Boyo Lali, Mbah Abdul Halim mondok tengene Mbah Sufyan teng Tuban, mondok tengene pun Mbah Jabar Nglirip. Lah Mbah Jabar Nglirip mondok nang ndi nggone Mbah Abdul Rahman Lasem. Mbah Abdul Rahman Lasem mondok tengene Mbah Pangeran Benowo. Mbah Benowo mondok tengene sinten? Mondok tengene Mbah Sunan Geseng. Mbah Geseng mondok tenggene Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga tenggene Sunan Bonang. Mbah Bonang diwarisi Mbah Ngampel, Mbah Ngampel diwarisi Mbah Brohim Asmara Kondi Tuban, diwarisi saking pundi? Syekh Jumadil Kubro Turgo. Niki nembe rampung kula gekke dalan munggah telas 4 miliar. Lho. Munggah banser sing nyambut gawe duwite dibantu karo Pak Danang Maharsa. Kula mek iso kandha tok sing nyangoni ya Pak Bupati kali Pak pemerintah. Nek tak sangoni dhewe kula ora kepenak. Nggih ya nggih ta ning banser butuh sapi ya tak sangoni dhewe wong. Sapi mawon. Nah nek 4 miliar watu ya ora duwe kula. Nggih nek 4 miliar dhuwit duwe kula. Nek 4 miliar watu ora duwe kula. Lah niku Syekh Jumadil Kubro diwarisi Said Muhammad Pase, Said Muhammad diwarisi Said Ahmad Jalaluddin Cempo, diwarisi Said Abdul Malik Mongol. Lu warisane cetok. Said Abdul Malik diwarisi Said Alawi Amil Faqih, diwarisi Said Ahmad Saqib Mirbat, diwarisi Said Ali Khaliq Qasam. Dapat warisan ilmu saking Said Alwi, diwarisi Said Muhammad, diwarisi Said Alwi. Said Alwi saking Sayyid Ubaidillah. Nah, Alwi bin Ubaidillah niki sing ngedunke Alawiyin ana Asegab, ana Habib Syekh Asegab sing benjing tanggal 14 Februari niku nggih. Niki tanggal 14 tenggene Gus Ruri, tenggene Gus Ud teng Krapiak Lor esuk jenengan nek ngersake rawuh mriku monggo melok. Tuku gagang pancing sik. Tanggal 14 benjang. Nah, Sayyid Ubaidillah niki putranipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Nah, Sayyid Ahmad Al-Muhajir diwarisi Sayyid Isa diwarisi Sayyid Muhammad, diwarisi Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi diwarisi Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq diwarisi Sayyid Bakir, Sayyid Bakir diwarisi Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Ali Zainal Abidin diwarisi Sayyidina Hasan Husain, diwarisi Sayyidina Ali. Lah niki sing warisan langsung saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula al ulama warasatul anbiya. Lah mula Nahdlatul Ulama niku pewaris-pewarise para ulama saderenge. Mula nek ngurusi wong mati, pewarise ya parani, mula gurune diparani, gurune disowani. Mula jenengan aja gumun nek ana wong ora gelem ziarah, wong pancene ora ana gurune langsung Quran sunnah. Dadi ora perlu khol wong-wong niku. Dadi mboten napa-napa. Ya niku. Lah nek pun ngurusi ngoten niku, ya Allah, mulai kelihatan gerakannya. Ngurusi makam niku nek wis wong enu ketok kabeh. Mulai ekspedisi bis ya payu. Bis-bis besar niku nek mati ziarahe wong NU niku payu kabeh pun to anger ziarah payu. Payu kabeh. Nek pun teng makam niku nggih. Niku bakul sego ya payu teng mriku, bakul kathok payu teng mriku, dodol tasbih payu, tekan copet iku iso urip ning mriku. Baru kelihatan roda ekonomi berputar. Lho jenengan bayangaken. Dan di situ sangat indah, bener-bener kehidupan yang luar biasa. Ora ana tetep mriku padu ning makam wali senajan dongane beda. Beduranan. Ana sing teko la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki dereng rampung. Niku rombongan sijine teko sallallahu ala Muhammad. Niki dereng rampung ana teko meneh ngawiti ingsun nglarasi airan kelawan muji maring pangeran
niku dereng rampung. Niku sijine wis teko meneh. Ibadallah rijalallah aghithuna li ajalillah. Niku dereng rampung. Rombongan siji wis teko meneh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin desa. Niku ora ana aja ngono. Aku urung rampung gentenan. Mboten enten. Ngerti-ngerti ana rombongan teko meneh teko minggir. Kok Sendang Rejo langsung dipimpin kali Pak Lurah. Niku ora ngopo-ngopo mlebu makam nggawa megapun cilik langsung pidato. Rombongan saking minggir ditengko-teng bis. Ngono ya ora sing pidato. Nah ada terus emosi gitu. Akhirnya kemudian roda ekonomi berputar, menggeliat secara keseluruhan. Yang tadinya kecil-kecil. Akhirnya bangsa tertata, kehidupan terjaga. Apa menenek wis ziarah makam. Wong minggir kok ziarah nang Surabaya. Kon mencelakai Surabaya dengan bom. Kon ngebom ora wani wong ana makame Sunan Ampel. Kon ngebom Demak ora wani wong ana makame Sunan Kalijaga. Tanpa harus diajarkan tercipta keadaan di mana batin manusia mencintai bangsa dan negaranya. Jadi otomatis ora perlu diulangi. Jadi hubul watan minal iman niku ya niku. Lho, ziarah kubur iman. Ndongakno wong mati iku iman. Tapi iman yang dijalankan dengan cara seksama seperti ini menghasilkan cinta tanah air. Pun wong selawatan iki mau dilak-lak ta. Ana wong desa kok ngono. Sing selawatane ya macem-macem wong panjenengan NU wong desa. Ceneng nabi gayane ya beda-beda. Ana sing cara napa Arab nggih. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Nek sing santri biasa. Nek santri sing model koyo Yaman ngene kan. Wassalamun samirun Ulakini ada jandat. Nek sing ibu-ibu ya dengan gaya desane dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaik donodeng ngoten iki. Ana sing Jawanan ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Dengan berbagai dinamikanya, ngerti-ngerti bareng beda-beda ngelumpuk dadi siji salun alun Sleman bersolawat. Nek wis ngoten niku, apa yang bisa kita lihat? Betapa kehidupan manusia terserap dalam sebuah gerakan kebaikan jenenge selawat. Umat Nabi melu kabeh, bakul slayer melu, bakul sepanduk melu. Nggih, bakul laru manis, bakul odong-odong. Bakul son melu, bakul terop melu, bakul napa mawon tukang syuting melu kabeh niku. Nek wis ngoten niku. Wene niku gagang pancing payu diku ngene-ngene. Wow. Roda ekonomi berputar. Loh, gerakan-gerakan seperti inilah yang akhirnya membuat jangkar kebangsaan menjadi kuat, bangsa ini menjadi tahan terhadap tekanan apapun dan punya kekuatan untuk bertahan secara mandiri. Ngene niku ya ana sing alok-alok. Lah nek alok-alok iki berarti apa? Mau bangsa ini tercerai-berai. Lho, santri ora mangan wae bareng-bareng. Ingkunge siji dadekno sita, suwir bareng bareng, dipangan bareng bareng. Sebab dawuh mangan niku dongane Allahumma barik lana. Wong dongane barik lana kok mangane ijen-ijen. Niku barik li jenenge. Lha iki wong dongane niku barik lana. Wong mutakalim al ghair kok dadi mutakalim waqta. Barik li ceritane. Lah sing isih praktek ngono sapa? Ya NU. Jadi wong NU praktek isian.
Urusan mangan bareng-bareng, akhirnya tumpeng siji. Itu ya lu semua keinginan untuk bersatu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarruqu. Jangan tercerai-berai, berusaha bareng bareng apa ya bareng-bareng. Ana wong mati bareng-bareng, ana selawatan bareng-bareng. Ana bareng-bareng. Gerakan seperti inilah yang akhirnya membuat bangsa ini terjaga kebersamaannya. Sehingga prinsip dasar yang pernah diletakkan oleh pendiri bangsa ini terjaga. Apa prinsip dasar yang pernah diletakkan oleh pendiri bangsa ini? Yaitu meletakkan sendi bangsa ini dalam kehidupan berbeda-beda tetapi tetap satu jua, Bhinneka Tunggal Ika. Lho kok ana Bhinneka Tunggal Ika? Lho ya pancen bangsane dhewe niki isine beda. Ya pancen beda-beda ate lha apa sampean? Sukunya banyak, bangsanya banyak, agamane akeh, ate lha apa? Wong itu kenyataan. Kita punya kenyataan bahwa bangsa ini jenisnya beda-beda. Jadi nek Gusti Allah ngendikake laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tak gawe menungso apik. Ya apike niku ya paling apik niku ya ora padha. Lho apik iku dipikir padha, mboten. Ternyata apike menungso niku beda. Apike wong Arab beda karo apike wong Jawa. Wong Arab digawe apik, irunge mancung, rambute keriting, gedhe dhuwur gagah. Apike wong Jawa ya wis ngeten iki bentuke. Apike wong Cina ya tembem sipit nika. Lek apike wong Afrika nggih ireng gosong nika. Niku apike. Beda-beda. Bahasanya beda. Panganane beda. Jadi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim itu melahirkan sistem sosiologis yang beda. Bahkan wujudnya ya ora padha. Jangan dikira ahsani taqwim niku padha, mboten, beda. Bentuk terbaiknya beda. Wis ditata kali Gusti Allah. Bentuk terbaiknya Arab ya ngoten nika, bentuk terbaiknya wong Eropa ya gedhe dhuwur rambutnya abang, bentuk terbaiknya orang Afrika ya ireng gosong nika, bentuk terbaiknya orang Cina ya wis ngono kuwi. Lha niku jenengane waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Lha mula kita memahami. Memahami lho niku beda-beda. Beda-beda. Lah niki nyatane beda-beda. Lah nek wis beda-beda ini terus apa? Islam dugi niku tahun 1400 dalam kondisi bangsa yang sudah berbeda-beda, wis mengenal Bhinneka Tunggal Ika. Lha mula tawaranipun sederhana. Ayo melok dawuhe Nabi, para wali yang bangun wilayah NKRI niki sing kadang wong do takok. Kenapa yang ke Afrika itu panglima perang, yang ke Eropa panglima perang, kenapa yang ke sini kok wali? Buktinya apa? Nah kan sing takok ngoten niku. Sampai ono sing ngarani Gajah Mada mawon, Islam jenenge Gajah Mada. Supaya napa? Wali niku ra eneng, sebab Gajah Mada itu sebelum wali Songo. Kula nanti dijak seminar niku. Gajah Mada itu sudah Islam, namanya Gajah Mada. Kula dugi niku teng seminare. Kula teken ngomong kula mboten purun, aku moh. Lho kenapa Kiai enggak mau ngomong? Lah ya kowe iki aneh kok. Gajah Mada iki Islam. Lho ya namanya Gajah Mada. Ah sampean iki aneh. Aku ndongakno wong mati wae kok musyrikno malah kowe ngislamno wong mati ya. Ini kan sebenarnya dalam rangka semua ini tentang wali ini bagaimana ini hilang. Yang masih konsisten mengatakan bahwa sing gowo Islam nang Indonesia itu wali, itu negara santri. Liane sudah nggak ada, wali itu nggak ada. Buktinya mana?
Ngono mek kaya masyaallah ngono pegel. Itu enggak ada. Lho iso ngarani wali ora ngono iki piye? Men garek santri tok sing ngakoni nek penyebar agama Islam iku wali. Kenapa? Sejarah membuktikan bahwa sebelum Wali Songo datang, agama terbesar yang ada di Nusantara adalah agama Hindu. Lah wong Hindu niku sing oleh ngomong agama niku Brahmana. Brahmana niku kasta tertinggi. Di bawah kasta Brahmana enten kasta kesatria, para raja. Ora oleh ngomong agama niku. Di bawahnya enten Wesya, pegawai negeri, ora oleh ngomong agama. Nah di bawahnya ada sudra. Sudra niku petani pedagang. Niku masih sugih mboten oleh ngomong agama wong niku sudra. Makanya nek ono Islam disebarkan oleh saudagar niku mboten cocok. Wong Hindu mesti moh, wong sudra kok ngomong agama. Mila sing iso ngimbangi Brahmana niku wali. Sing iso ngimbangi Brahmana niku wali niku. Kelasnya sama-sama la khaufun alaihim walahum yahzanun. Nah, wali kok ditakoki lah referensine apa? Wali kok takoni referensine. Wali niku nek butuh napa-napa download. Langsung online ngono nang cloud-e Gusti Allah. Tenggene Lauhil Mahfuz langsung download ini dah. Yallah. Online download. Mula wali-wali niku kuotane gede. Kuotanya besar. Makanya persis kayak kerjaan, kayak model harddisk itu. Sampean duwe kartu, niku ya nggawa kuota. Menungso niku nggih nggawa kuota, king Lauhil Mahfuz niku nggawa kuota. Kuota umure sak pira, rezekine sak pira, sami, kuota bicara, kuota napa ngono nggih. Nggih nek paketan entek ya kik mati ngene. Menungso nggih padha nek waya entek ya kik ngene ya mati. Rampung paketan entek. Lho makane kartu niku ya iso share-sharean, iso kirim gambar, iso kirim Menungso niki nggih sami. Karena cloud-nya Allah niku terhubung dengan ruhani kita. Mula ruhani niku ya iso kirim data, kirim donga, kirim Fatihah, kirim napa niku iso. Kartu kalau punya paketannya cukup ya karek gawe wifi. Lah nek ra duwe wifi, paketan entek, ya cari free wifi. Golek wifi gratisan .co.id. Lah nek santri ket biyen nek paketan muntek arep kirim donga, ya golek wifi gratisan. Wifi ne sapa? Wifi ne wali, wifi ne nabi. Jenenge napa? Jenenge tawassul. Lah mula ila hadratin nabiyil Mustafa. Lah wali-wali niku paketane gede wong lek download tenanan. Syekh Abdul Qadir download 20 tahun. Sunan Kalijaga download 3 tahun. Mula paketane ageng. Lah awak dhewe wong jak download langsung turu. Mula ra paketan. Ya Allah. Ya Allah alayung gringging. Ya Allah. Suwene. Lah iki tadi paketan ra duwe. Nah ini. Wali-wali itu langsung download. Makanya wali tidak punya ketakutan apapun. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Langsung lungguh ngene qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu. Download nih wali lha dhewe ora di-downloadan, makane selalu menggunakan wifi ne wali. Ya mulane ana sing ngarane donga kok iso didum, ra iso. Ha iki wong iki ora ngerti teknologine wifi. Lha kita ora ngerti wifi iki. Wong tinjune Mike Tyson bal-balane AC Milan niku awake dhewe ora perlu mara ning negarane kono. Cukup ana wong nyuting siji diunggahno satelit bagi sak donya siaran langsung bagiane padha. Mula nek ana wong ora ngandel donga ora iso didum ya wong ora duwe TV. Nah, itu teknologine wali niku. Nah, wali-wali niki lakukan. Nah, dalam situasi yang berbeda-beda ini kira-kira Islam tawarannya apa? Maka tawaran Islam dalam masyarakat yang berbeda-beda, bagaimana tetap satu kehidupan dan bertanggung jawab, maka konsep sing diterapke kali para wali adalah konsep ra'iyah. Sing dawuhipun Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iku pemimpin, sok dadi wong sing kudu tanggung jawab.
Maka terus akhirnya nopo orang kita yang berbeda-beda dadekke setunggal dalam konsep ra'iyah. Kehidupan berbeda-beda tapi saling bertanggung jawab. Lha niku jenenge rakyat. Rakyat adalah bentuk kehidupan, iso beda bangsa, iso beda agama, beda napa, tapi kehidupan saling bertanggung jawab. Mula nang Indonesia niku aja ngafirno wong, sebab Indonesia mengikuti konsep ra'iyah, kehidupan yang saling bertanggung jawab. Ra'iyah diserap ke bahasa Indonesia menjadi rakyat. Dan satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Lah Indonesia itu senes people. Ya ono sing ngarani kita people, no, kita bukan people. Sebab people itu vox populi vox dei. Suara mayoritas adalah suara Tuhan. Berarti apa? Kalau sudah mayoritas dia bisa menjadi diktator. Artinya bahwa people itu bisa menjadi diktator mayoritas. Khilafah kenapa tidak bisa diterima dalam masyarakat berbeda? Karena begitu dia mayoritas, dia diktator. Maka nih kaum muslimin sebesar apapun tidak akan pernah menjadi diktator mayoritas. Lu bedane konsep ra'iyah. Makanya kita ini jenenge rakyat. Nah rakyat ini berada dalam sebuah ruang sing kalih para wali digaweke jenenge wilayah. Makanya teritorinya wali niku jenenge wilayah untuk tempat ra'iyah. Sebagai penerus para wali maka menjaga Islam adalah harga mati, menjaga wilayah yang berubah menjadi NKRI adalah harga mati. Jadi gila mulu NKRI harga mati karena mampu memberikan wilayah. Nah kalau sudah berbicara wilayah, ojo takok panjenengan, saya malu dengan para pendiri bangsa. Wisin lho, nek wis ngomong ke bagaimana Indonesia niku mempertahankan wilayah niku. Wisin lho, nek wong sakniki dadi wong anyar niku wisin. Ketika Indonesia Bung Karno ditanya, negara mana daerah mana yang berdaulat, yang mengizinkan dan memberikan, menyerahkan wilayahnya untuk NKRI. Sing jawab niku sinten? Ngarso dalem kaping 9 tanahku. Niku king pundi? Bagelen dugipun Ponorogo yang dikorbankan ini tanah sakmono jembare. Lah awak dhewe kadang kegusur sak meter lapor Mahkamah Agung. Artinya kita nggak ada apa-apanya dengan para pendiri bangsa. Jenderal Sudirman untuk mempertahankan wilayah itu paru-paru siji niku sik lunga perang. Awak dhewe BPJS rung mudhun ribute masyaallah. Jadi artinya kita ini gak ada apa-apanya sama orang-orang dulu, orang apa-apa nih demi wilayah. Raja-raja menyerahkan kedaulatannya, wilayahnya untuk apa? Untuk mempertahankan wilayah yang akan ditempati oleh ra'iyah atau rakyat. Makanya tempat ra'iyah, bagaimana sistem berjalan tertingginya adalah Majelis Permusyawaratan Ra'iyah, Dewan Perwakilan Rakyat. Jadi sistem yang paling Islam niku ya ning kene niki. Lho ngono arep golek negara syar'i sing piye meneh? Apakah karena hanya tidak muni muni napa nggih? Negara syariat ra muni ngono tok ning kene aja gumun. Nama asli niku pun biasa ra patek ketok. Ning isine niku asli. Yai Asy'ari niku asli ulama. Jadi ini asli ini, tapi bungkusnya mboten ulama, kiai. Niku nek jejer kebo nggih sami kiai. Kiai Slamet niki sami tombak kiai pleret. Itu terbiasa di Indonesia. Sebab para wali waktu niku nggih sami. Salat niku nggih asli salat.
ning bungkuse sembahyang. Musala niku asli nggon salat tapi buntele langgar. Lho, asli niku RE King. Ning jenenge niku Honda. Honda mopo RE King. Yamaha nggih. Niku Honda mopo Mio ini biasa. Tuku akuan niku metune le mineral iki biasa ora ono nesu. Loh, itu di Indonesia. Riyaya niku bungkusnya jelas kongwan, isine rengginang kok. Peyek. Loh, ini terjadi di Indonesia. Loh, makanya orang kalau tidak paham bagaimana proses pengislaman para wali akan kebingungan melihat hari ini karena hampir seluruh simbol-simbolnya tidak menampakkan simbol-simbol yang selalu dikatakan simbol syar'i. Itu Indonesia. Tapi sistemnya syar'i. Makanya kita semua ini Masya Allah bejo. Nah, bagaimana sekarang mempertahankan kondisi ini? Seluruhnya berusaha. Sedoyo gak ada carane piyambak untuk tetap hidup terjaga. Muhammadiyah duwe corone, MTA duwe corone, LDII duwe corone, tapi inilah cara kami Nahdlatul Ulama mempertahankan bangsa kami, mempertahankan keindahan kehidupan kami dan bagaimana kami dan kita bertahan untuk menjadi Indonesia. Iki corone kene. Dadi sing beda ora salo-alo wong iki corone awak dhewe. Sampeyan ra kuat ngopeni sajen wis menengo. Sajene tak aku sing ngurusi sing bagian ngono-ngono kuwi. Ora kuat sampean, mesti wedi musyrik sampean. Sing ra kuat wis meneng ngono wae. Tapi itu adalah fenomena kehidupan bangsa kita. Sampai nek ra kuat ngopeni akik, wis meneng wis teko tak urusane. Nggih. Urusan keris aja melok-melok wis sampean ra ngerti rene. Itu adalah sejarah bangsa kami. Gamelan bagian dari kehidupan bangsa kami. Sampai nek gak paham, wis menengo gak usah melu. Dipasrahno sing ngono-ngono ki pasrahno NU. Sing liyane ra iso wisan. Karena apa? Sudah terlalu modern. Sing desa mawon cek turusi wong NU. Karena apa? Hal-hal seperti itu bagian dari kehidupan bangsa kita. Alat musiknya orang Eropa ya punya sejarahnya sendiri jenenge gitar. Alat musiknya orang Arab terbang punya sejarahnya sendiri. Tapi kita punya alat musik gamelan punya sejarahnya sendiri. Tapi yang harus diingat, gitar terbuat dari kayu dan tali. Terbang terbuat dari kayu dan kulit. Tapi gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Catatane masing-masing. Wis kono. Ha urusane. Ngedusi keris pasrahno NU. Ora bakal didol. Ngono-ngono pasrahno NU. Jadi Pak Danang, nek umate panjenengan niku ono sing isih aneh-aneh pasrahno NU. Tak openane. Apa-apa. Engko sing bagian isih ngono sapa wis pasrahno NU komplit nek NU niku. Makane NU niku kabeh numpak. Kendaraannya besar, truk iki gede wong kabeh numpak. Ono Bandar Dadu ya melu numpak. Apa wis ngono. Sing liyane niku pun mboten iso ngopeni, sing diopeni niku cingkrang tok. Ono sing diopeni. Sing jenggot tok, makane kendaraane cilik mlayune banter wing ngoten niku. Ning nabrakan. Niku dhewe. Opo wis ditumpakno makane mlakune alon-alon alon. Soale koncone kathah. Coba, lho mau istighosah kan kancane kathah. Dalu niki pengajian lho kancane sakmono akeh. Ono bakul, ono napa melok kabeh. Tukang syuting lho ngeten iki melu lho coba. YouTuber melu. Melu sedaya. Oh, iku sapa meneh sing sitok niku. Ono wonten pundi kula sampe kumpul niku enten niku. Dadi sesuk nek misale takon pidato mesti iso niku. Jadi
Ya, Ustaz. Semua punya caranya masing-masing. Malaysia memilih bagaimana merawat keagamaannya untuk kebangsaannya, memilih Islam Hadori, Islam model Hamka, Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Punya caranya masing-masing. Saudi Arabia punya caranya dengan cara yang kita kenal dengan Wahabi. Sing saiki saking ora wedi demit sampai tempat yang paling dihindari oleh Rasulullah sakniki ajeng dibubak jadi tempat rekreasi. Pancen kono ora percaya demit kok. Wong turu apa kancane wong kono sing ning kene wae ora wedi demit kok. Kuburan bongkar ngono ora pati wedi demit. Sing ning kono sing asline ya ora wedi demit. Kanjeng Nabi ngendikan sesuk aja ning kono ki ya. Iku omah demit kuwi. Kuwi petilasane setan kuwi ngono ya. Saiki malah dibangun arep jadi tempat rekreasi. Semua punya caranya masing-masing dan akan kita uji ke depan ini mana yang paling kuat bertahan, mana yang paling kuat mensiasati perubahan zaman. Kalau nanti semuanya teruji masing-masing, bangsa yang lain pasti akan meniru, bangsa lain akan mencontoh. Tanpa kita harus berusaha menawarkan diri, loh NU paling apik, loh Islam paling apik, tanpa harus melakukan itu. Semua pasti akan mengakui. Persis koyok contohnya para pendiri bangsa. Ora usah ngaku Islam si paling apik. Tapi kalau kamu memahami prinsip perbedaan hidup dalam kebersamaan dalam konsep ro'iyah, maka kerakyatan itu kalau dipimpin oleh hikmah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, maka ora perlu kampanye Islam terbaik. Pasti orang akan berbondong-bondong karena ndelok Islam. Kerakyatan yang mengerti perbedaan itu dipimpin oleh hikmah, oleh suara batin yang memahami, apalagi hikmah dan kebijaksanaan. Saiki kadang ro'iyahe ora patek paham, hikmahe ilang, kebijaksanaane ilang. Jak musyawarah angel. Lho kabeh pengin dadi wakil bubar. Nah ini kan kehidupan, makanya kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Kerakyatan itu kesadaran memahami perbedaan dalam satu kehidupan saling bertanggung jawab. Tapi yang memimpin adalah batin yang bersih, namanya hikmah. Lha iku sing mimpin, sapa sing ora gelem tanpa harus berkoar-koar, kamilah yang terbaik, kami generasi terbaik. Agama ora perlu rame-rame, semua pasti berbondong-bondong. Mlebu lan kene iki ngaku paling apik tapi hikmah ra duwe, kebijaksanaan ora ana. Ngono men. Ngono lho. Urusane dheke apa? Ribut. Ana jenderal ya dilokno, ana apa dilokno. Akhirnya ditangkep, saiki ngono terus piye? Kita ta. Ana sesajen di saduk. Lah ya, sajen ini kan isinya orang-orang yang di bawah perlindungan rakyat. Wong sing seneng sajen itu ya orang yang hidup di bawah perlindungan konsep rakyat. Wong sing beda agama itu juga berada dalam perlindungan konsep rakyat. Ngono kan iki mboten dipahami. Beda agama, beda keyakinan, beda bangsa terikat dalam tanggung jawab rakyat. Lah dia ngakoni rakyat ora iso nrimo perbedaan. Mula prinsip dasar memahami perbedaan kalau dilandaskan oleh hikmah ora dadak ribut-ribut. Pasti Islam akan menampakkan kebaikannya dengan sendirinya. Lah saiki ora dipaksa lho. Niku mbah-mbah dhewe piyen paling pinter ngejak wong ngono wis ora perlu, wong Jawa senengane dijelasno ya angel, dijak nyanyi ngono ta. Mbah-mbah dhewe niku hikmahnya luar biasa. Wong Jawa senengane nyanyi, diulang dijak nyanyi, ayo nyanyi, gek tembang maca pat. Memang Jawa piyen pinter. Nggih, mboten angel-angel ngejak wong niku. Wong Jawa kan senengane nembang, weruh lintang nembang. Yen ning tawang ana lintang cahayu. Weruh semut-semut irengan anak kebo bungkang nembang.
Weruh mentok tak kandhani, mentok kok dikandhani. Sampai bojone minggat niku mawon nembang Ndang Bali Sri Jawa. Lha sampai wong Jawa niku duwe tembang sing wong sak donya ora ana sing duwe jenenge tembang silit niku nek ora wong Jawa ora. Demok silit kudi kenayu kene wong Jawa mboten. Lha niku ngajak wong niku ayo ya uripmu iki kaya ayo diwaca urip ae diwaca maca pat diwaca. Sing kawitan Mas Kumambang turune medune nyawa ning alam donya. Nek wis bar Mas Kumambang mijil lahir lanang wedok, nek lanang wedhus loro, nek wedok wedhus siji akeka, nek wandu ya siji setengah. Mijil. Terus bareng ngoten niku tembange kinanti ya sangonono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji. TPQ TPA. Awas nek kinanti ora diulang ngaji, ora diulang TPQ, ora diulang apik, engko kesusul tembang sinom bakal dadi cah enom wis mulai dablek ulangane angel. Nek wis bar sinom tembange asmara dono wis ketaman asmara wis taek kucing rasa coklat ulangane angel. Wis bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga. Nek wis bar gambuh dandang gula, nek ketemu dandang pahit, nek ketemu gula legi, merasakan manis pahitnya kehidupan. Untuk bojo bagus ganteng kaya Pak Danang ya oleh gula. Untuk bojo wis rupane elek ora tau ndek dhuwit senengane ngramal togel ha kowe pahit uripe ngene ta oleh dandang. Niku lha wis bar dandang gula tembangi durma wis wayahe berdharma bakti nek duwe ilmu ya dharma bakti ilmu, ndek bondo dharma bakti bondo, ndek tenaga ya dharma bakti tenaga. Kaya Pak Janto. Niku wayahe durma niku wayahe berdharma bakti, duwe bondo, duwe ilmu dadi lurah. Pak Danang nggih. Pak Danang dharma bakti dadi wakil bupati. Yai Asyari duwe ilmu ya dharma bakti ilmu. Lah nek sing ora duwe apa-apa ya dharma bakti tenaga. Engko nek bar pengajian diresiki lapangane ngono ta. Iku jenenge durma. Soalnya durma kok ora nang berdharma bakti. Hati-hati. Kesusul tembang pangkur, ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu, untu wis protol, mripat wis lamur. Maune nguber bal sedina ping 5 ning lapangan mriki kuat. Kok wis nguber putune ra gelem adus melet-melet, ha iku pangkur wis nang mungkur. Sing maune tatone naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing lah wis iku pangkur nang mungkur nang mlebu masjid lah golek dalan padang raketang setahun pisan riyaya pangkur wis wayahe mungkur pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sak sukmane terakhir tembange pucung menungso ki mung dipocong sluku-sluku bathok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciyut petuk malaikat mungkar nakir meng ditakoni marabbuka awallahu rabbi awallah Allah awallah malaikat mungkar nakir muamuk kuwaplok pak jare malaikat raqib aja to lho kok aja piye muni Allah ora iso wilat minggir nang wis gelem sinau wis lho anggere ana pengajian ya teko iki lho catetane lho tapi kok turu ora apa-apa. Nek melek berarti matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu bokonge tok sing ngaji. Ya takone, nek bokonge tok bokongmu mlebu swarga, bokong tok ya Allah kabeh. Lah niku mila. Belajar niku penting. Mula wong NU niku rata-rata dikongkon belajar melu Tarika es melu ngoten mawon iki lak diulangi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Terus bokonge diulang pikir ya Allah dilungguhno. Engko sak waya-waya matine wong belajar, matine wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Ora gelem sinau marabbuka, marabbuka tapuk tak. Langsung canggah gulune kek. Cemplung non neraka plung diudek-udek diangkat gantung kaya siwur tutuki modal madil ketarangan bodol gocek ajur mumur kaya gedebok bosok
Mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Lho wong-wong tuwa nek mbiyen mulang kan ora ngangel-angel gampang. Terus tembange maca pat geke gamelan slendro pelok munine nang ning nang nong dang dang gung. Uripmu iki nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono. Ya nang kene ya nang kono nang ning nang nong. Kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Urip iki ngono kuwi. Nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono. Kadang ning kene narbo terbang, kadang nang kono nabu bokong. Lho urip iki nang ning nang nong nek apik terus ya malaikat, elek terus iblis. Nek menungso ya kadang apik, kadang elek. Cuman nek ana pungkasan apik ya kudu ngerti dang gung dang bali nang Sang Hyang Agung dang bali nang Gusti Allah. Mula kadang ana sing ora ngerti nang ning nang nong dang ngono iki ya. Loh, apa itu namanya mengajarkan perbedaan yang sangat tajam, iso beda napa mawon tapi diarahkan kepada satu hikmah. Itu negara loh yang mengambil falsafah seperti itu. Bahwa ra'iyah itu menjamin perbedaan, tapi kalau konsep ini mau tegak, pimpin dengan hikmah di hati siapapun, di hati kiainya, di hati pemerintahnya, di hati tokoh masyarakat, di hati lurahnya. Perbedaan menjadi dasar kehidupan, tapi memimpin keseluruhan harus dengan hikmah, bukan dengan emosi. Ngono lho kadang iki yang pusat iki. Lho, apa iku mbok buakno ngono iku? Kono kembang mawar. Ini santet ta. Ya Allah, lu ansor lu tetap disiram kayak kembang. Angger ora diurugi anjang-anjang. Kiai santri nirung teko kan. Robana. Wis adzan zuhur setengah loro niku. Serung teko akhire dinteni meneh tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Bareng wis ora teko-teko diuruki anjang-anjang. Kene disiram kembang. Nah itu. Jadi Nahdlatul Ulama hidup dalam siklus kehidupan sing kaya ngeten niki. Dan inilah makane Banser, makane Ansor, kiai berperan dengan caranya masing-masing untuk terlibat bagaimana menjaga apa? Menjaga kehidupan tetap baik dalam konsep manusia memang wis apik. Syukur-syukur tekan amanu wa amilus sholihat. Jadi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Jadi menungso sing apik, iman dan kehidupan yang baik. Tapi aja lali, menungso sing apik, iman dan kehidupan yang baik, aman wa amilus sholihat dijaga oleh nopo? Oleh wahadzal baladil amin. Oleh kehidupan keamanan bangsa dan negara. Mila wattini wazaitun wa turi sinina wahadzal baladil amin. Keamanan bangsa dan negara menjamin manusia yang baik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim menjamin amanu wa amilus sholihat. Niki ora entuk lali. Nggih. Mila kula wau nggih sak iso-isone lah mari kita ikut bersama-sama nek mbah-mbah dhewe lunga perang. Bahkan merah putih disiapkan dengan perang, saiki merah putih cukup ngangkat tangan. Biyen aku bedil, saiki cukup apa ngaplok wae saiki 20 juta ya. Nah, inilah kehidupan. Maka semoga-moga sedaya binaringan barokah. Bangsa kita bangsa yang barokah. Nggih. Amma ba'du. Iki nembe rampung mukadimah kula. Lha iki dereng mulai ngaji kula. Lho iki ngaji niku lha enten amma ba'du. Lah niki nembe mantun amma ba'du. Tapi bojo kula pun lirik. Lah, apa Dek?
Ini takon udah belum? Oh, minta sudah apa minta belum? Ini yang ini sing ngancani kula dalam suka dan suka. Loh, kalau duka nggak boleh dia terlibat, aku tok sing duka. Nggih lho. Laki-laki itu nggak boleh mengajak istri dalam suka dan duka. Dia hanya suka dan suka. Nek urusan duka urusane wong lanang. Wong wedok kok dijak urip duka ora oleh. Ora gagah wong lanang kok. Lho nggih. Wong lanang ya hidup dengan perempuan dalam suka dan suka. Duka urusane wong lanang menengo gak usah melok. Ngono lho nggih. Iya tadi. Ya tadi wong lanang kadang ya kalau metetek. Sampean barang nek misale terus apa? Oh, lapi. Lho, sampai keringet wis dikon nglapi lho. Weruh nek kula niku keringetan. Soale mengeluarkan kata-kata mutiara niku keringetan kula. Kula kuwatir dijawab gombal. Kula kiriyen nggih. Ngene wong lanang sing gagah. Lho karena apa? Ya sing gagah ngene wong lanang nih aja kasih. Aja. Sampeyan di bojo misale duwe pacar kok. Oh, pembaretan. Iya, sak pembaretan tadi. Cukup. Nggih, endi banser siji kula njaluk citok kon muka. Apa telu ngono. Wis entek bansere. Oh wis tepar nggih mantun mlaku. Pinten kilo? 30 kilo. Wis masyaallah lho ngono lho. Nek Pak Dirman diancam londo. 30 kilo. Niki wis diancam udan. Muga-muga sedaya barokah. Nggih. Yang sing oh ya Asari niku. Monggo didongani. Pundi? Oh, Pak Yai Sakir pundi? Oh nggih monggo. Kula niku nek dalu mboten pati tinggal. Napa malih nek cerak. Wong lanang nek wis rada tuwa kan sing cerak niku ora ketok. Ketoke sing adoh. Mula kadang sing parek-parek sing cerak-cerak niku ora pati ketok. Ketoke sing adoh. Monggo Kiai, monggo. Nggih kula matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.